bikin poster wis tak kirim ning WA jajal ceko. Iki, sing iki. Heeh kuwi. Terus ana sing meh diubah ra langsung print. Piye nek misale tulisannya diganti aksara Jawa, api rak yo? Aksara Jawa ki sing kok Iya. Masa kau ora ngerti aksara Jawa, Mbak? sik jajal ya tak search ya. Iya, Kak. Iki sing koyo ngene iki. Heeh to. Lah kok malah koyo tulisan Thailand. Lah piye to, Mbak? Bahasa Thailand kok ngerti, aksara Jawa ora ngerti. Yo. Gak tau ndelok soalnya aku kok. Sampeyan ki uripe ning Jawa lho, Mbak, mbok sinau aksara Jawa. Ya wis, bari kita sinauni. Ya wis lah, rak sida ngepren aku. Makasih ya, Mbak. Koi, Lah nek iki ki apa? Iki ho. Heeh, ho, ngene. Iya. Nganggo A berarti. Heeh. Oh, yo. Nek iki no. No, heeh, terus Iki co. bar kuwi